Sragen bergoyang Moro Tresno Jos Makaryo Sinarangan Agio Sonsun Kodang Alkalim Ugi dimenggarakan langsung lumantar setelah foto video syuting dan juga tentunya Bukel Cakil Sragen. Diparani kaya oyo jarene wong wis mangkat lunga dianteni kaya oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinujut ling singan anane sajak sujono warna-warna pandang manik nadyan durung ketemu dhewe tuga-tuga kamu wusih trimo wurung samene wae. Pokoknya Bogel Mani Amburi kompak jan elok tenan kok. Bareng sampun pepanggihan nyatane njur luluh batine nganti wekah pepisahan atine njur tambah tresnane. Tan kantun kagem panjenenganipun Bunda Tini yang dari kota Sragen, spesial untuk Bunda Tini. Diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinujut ring singan anane sajak mung sujono warna-warna pandang wani nadyan turun ketemu dhewe tuga-tuga kamu wusih trimo wurung samene wae. Senggak angger rokoke dobel nganggo dor. Jan adikku lanang iki. Tenangno pikirmu. Bareng sampun
pepanggian nyatane jero luluh batine nganti wekah pepisahan katine jero tambah tresnane matur sembah nuwun. Monggo Mas Mardi, Mas Wakil, monggo. Titip terus Ya, Mas. ya, yo, ya, yen nyawang manis esemu kaya bisa nyenengke atiku reno yen kelingan solak lan goyongmu yo ya ya yo tresno iki tak titipne jaganem nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh neng nganti papane Surien. Cair langsung. Memuji kemerang urip dan teram ya ya yo ya ya yo ya ya yo yen nyawang manis esemu kaya bisa ngluluhke atiku reno wengi ra bisa turu yen kelingan solak lan goyongmu Sampai
Matur sembah nuwun. Mas Herman kangen ati. Bablaske kangen ati, Oke. monggo. Masakan Yo Pak Pak sing Sae. kaya mau. Boten kata lumpen medene Jokai Indonesia ngaturaken wilujeng dalu Mbak Purnama Kinanti, Mas Suparno Parno, Mas Turut Raharjo, Mbak Wiwin Widayati, Botok Endi, Mas Warsito Warsito nggih. Sedaya kemawon malam hari ini yang mantap streamingnya bersama dengan Cerah Foto, kami ucapkan selamat malam. Rasa kangen ra bisa mari namung sira kang bisa nambani Kok ora ana senggaan bogal tuwek mau nah Mas. Kak, Wah. partu wis entek. Iki bablaske ireng manis klangenane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito. Dulur kula nang saka Karanganyar Tentram. Nggih. Ayo malik barang, Cok. Aja sebelang bagus tresnaku kira bakal Yakin dong ayu teman-teman. orang asuhe aku bali bisa sumandhe ono Moro tresno bergoyang. Spesial kagem juragane mie ayam Mas Monggo, Mas. Sugito kampungmu. Air man monggo Mas cabutan Mas Njur kelingan lelakonku jamane
ndi mantu mangantuk. Joget karo budrek. Joget karo budrek sik. Mbah Bokel tuwek ndek. Mbah Bokel tuwek elek urip. Oh ya. Monggo Mas Bodrek. Mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane wis aku ra bisa ilang marga kelingan ilang manis Matur sebanung. Kanca putri grabyan ayu langit lan batine sering dolan nang omahku terune wong sinau bebarengan tresnaku ra bisa ilang Mas tambah sithik Mas. Gung rampung. Sak rampung isih. Ya, masuk Mas. Iki Bodrek iki direwangi jiwa raga lho iki. Ya to, Drek? Pokoke muga-muga mak endang sehat, ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca Mara Tresna mak endang sehat. Amin. Ya. Mung jalaran perpisahan paksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang kemutan ilang manis monggo Matur Tresna sebanung, Wargono. Pak Irman. Mas Bodrek nambah melih.